Wis wayahe kita iki. Iki mekute akeh men. Apa ya? Ya. Sing penting kowe nyambut gawe le. Jonggrang. Piye, Mas? Kowe pokoke kudu gelem tak goyong Ayi. Iya. Jonggrang kowe pancen ayu tenan ora mokal yen aku nang kasmaran waspadakno prajuritmu keleberangan mula kowe dadi wanita boyongan. Tobat kowe wanita keparat ora ngerti yen Bandung lanange jagayat putra Panji Prabu Damarmaya aku duwe ati setya dawasa Rara Jonggrang manutosun pundhut karma Jabang bayi ala Aku terpipet bono. Bono napa Yayi? Candi Sewu. Candi Sewu. Jangan kudu dadi. Iya Jonggrang penjalukmu tak turuti. Tenan yo, Mas. Tenane mung Candi Sewu tak lakon Yayi. Ya. Sing penting kowe gelem tak boyong. Oke. Oke yes. Rara Jonggrang kowe pancen ayu tenan ora mokal yen aku nandang kasmaran waspadakno prajuritmu kaleberangan mula kowe dadi wanita boyongan. Kanggo kuturung rampung Karepmu piye Ayu? Bela pati Kang Mas Prabu kumalung Kang wis endok Serena lapung lakora Tobat kowe wanita keparat ora ngerti yen Bandung lanange jagat Damarmaya aku duwe aji sekti Bandawasa Rara Jonggrang manuta sun pundhut garwa Aja ke Bandung Aku terpipet Bono apa Yayi? Candi Sewu Sewengi kudu dadi
jalukmu tak turuti